Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bob, tuh nggak ngomong benar. Biasanya ngomong, hey guys, apakah? Ya aku kak jawab ngomong ngono ya. Kan saiki hari puasa. Ya, selamat menunaikan ibadah puasa ya. Sampai bisa Indonesia ya. Lek ngerti bahasa Jawa ini kok ini. Teh makan namanya pen. Dek pen lo jangan mikir kau hilang. Tapi kalau itu lebih bisa. Nah, bisa kok so. Aku pen. Aku nggak bisa. Ya bisa kok. Aku kesenangan. Kesenangan. Ya wes, on tunai. Yo, sorry, ono kan delok pisan. Yo, aku iki gawe cerita maneng tentang motel. Nah, motel iki yo ono kisah nyata. Arek-arek delok mungkin iki mesti ono maling si motel tau motel ya kan. Ono mesti pasti. Mesti ono. Intro ceritane ya. Nah, penasaran? Nah, delokan iki. Delokan pisan. Delokan iki, delokan. Hotel dah. Ayo. Gua jajan. Bawa ndi? Kan iki tadi. Lah, iki. Lah, apa? Oh, enak banget. Kan itu kok kira. Sewu. Enak akeh. Iya. Aku sampai lagi. Okai wongnya. Oh, kita aman. Bayar. Di Darmin. Terus maghrib kau balik-balik. Bukan. Ndi. Tidak. Men. Balik. Lambat. Hah? Lalu bawa baru jajan. Oh iya, bangungan enggak? Bangungan. Oh iya lan, dia dek. Dia jauh tuwe. Kai sai. Pasti apa? Tahu. Apa ya? Bangun, Pak. Oh, enak. Motel ini. Oh. Cuma dua, Pak. Buang. Balik om. Om sang dulu. Halo lupa aku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boh, salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back in video. Yo. Rek. Yo apa ceritane? Ya kok ngono paling ya sing ana sing kok ketahuan bapake mesti ana sing gak kalawan ana paling ono jelas ini. Yo, lek lali yo, lek lucu jo lali di like, comment and subscribe. Ya, servisan ya kok biasae. Wis tonggoe dulur be koncone konco TK SD SMP kuliah. Yo. Ya saya kayak mari ndelok video iki yo lek ana sing salah yo mohon maaf ya wis rek bye.